ojo jawab sampai malaikate katok, sampai malaikate kesel. Man rabbuka, ditakoni kok meneng ae. Saman ngomong aku Sehermania Asia. Man rabbuka, takono bosku. Bosmu sapa? Habib Syekh. Endi wonge? Urung mrene. Kan dhisik sampean. Sok nek wonge mrene takono dhewe. Lah kapan wonge mrene? Jadwale digawa malaikat Israel. Takon malaikat Israel. Dhisik endi karo Anwar Zahid? Ketoke dhisik Habibe.